para kadang Pandhawa saking lungiting Nagalinglu anggenira mertapa boten kengang den bandaraken para kadang Pandhawa bojo lampahing raja Bima ngungkuli Nagalinglu ngantos abyuk setengah mati abyuk para kadang Pandhawa ngantos ngutakaken ing kayangan Sartapertala kadyan Sanjang Antabuka lumesat saking Sartapertala pinuju dhateng ing perenging Segara Kidul. Kok nganti ana kedadian kaya mengkini nalare kaya apa yen kaya ngono sliraning tak dulu nganti setengah mati slirane lantaran saka digdayaning sadulurku ya yen kaya ngono sih areo aku sing sedo tanggung jawab dak waras di sliramu oh iya Sanjang Antabuka piyambake boten cekil ningali dhateng para kadang Pandhawa ingkang abyuk lantaran saking Nagalinglu sanalika ing ngriku para kadang Pandhawa dimulyakaken dhateng Sanjang Antabuka den sebur kawan Sanjang Antabuka jagiran kawontenaning para kadang Pandhawa kados panas wis boten wonten kedadosan mrupu-mrupu kadang Pandhawa
darinya sajak surya. Oh yes, oh yes, anak ulun juga ning kita Kresna inggih Kanjeng Eyang uga sliraning Sena. Wah bapakku iya untung aku mbok slametno wong aku gak ketulungan karo bapakku mati sing mesti yo Sena. Ya iku labet labuhe wong tuwa bebero lawan anak. Baju kekarpaning Sena. Nah, nyoto-nyoto calon garwane putumu mula kadun iku dicolong kawan Buma. Kanthi dak bojo playu ning Buma aku kuli wong topo iki. Nganti aku ambyuk Kresna ambyuk Gathung Kaca Antajaga. Apa pancen yo saking lungiting wong topo? Yo. Sena Kresna inggih ya. Yen kaya mengkono sliraning nganti ambyuk setengah mati mung goro-goro Nagalimu wis tinggal sawetara. Aku dhewe sing gawe yaiku patine Nagalimu yen kaya ngono. Nggih, mrai mekaten kula aturi ingkang atos-atos Kanjeng Ibu wis aja kuwatir. Wis aja kuwatir tinggal wis, tinggal. Nggih, ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang pinanganten. Ayo disen Sena uga sliraning kudu ninggal ana kene. Bab perkara iki aku sing tanggung jawab. Ya yen kaya ngono aku mung pasrah bongkoan kaya pemurih beciking anggonmu yaiku bebero kawan putumu ben bisa palakrama mengkono bloko kekarepan. Ya wis aja kuwatir, wis tinggal dulun saka kadohan yen kaya ngono. Ya wis ngati-ati bapak. Yo sing kurang ajar. Nagalimu sliramu gawe kapiyalaning liyan, sliraning oleh mertapa, tapi aja masang diri sing kaya ngono. Iku teges slirane gawe kapiyalaning liyan. Iku dudu wong liya sing bakal bales. Iki dulurmu dhewe. Nagalimu sliramu iso badar apa ora? Gelem badar apa gak? Lah nek pancen sliramu gak gelem badar, gak bubet sliraning mati ing anta buba sliramu.
Usanane kon kok yaiku ngrusak anggonku mertopo. Padha buka. Luputku apa? Luputku apa? Aku durung tutuk anggonku mertopo kok banjur sliramu sing gugur tapaku. Yo. Tajabil basaku yo nggone. Ananing aku wani gugurno tapaku. Si anak putuku para Pandhawa ngungkuli sliramu nganti ambyuk setengah mati. Umpama aku ora nulung para kadang Pandhawa, nyata-nyata para kadang Pandhawa wis praktek leno. Lho, kok dadi aku sing mbok salahno? Kok aku sing mbok salahno? Nyatane kan perkara kon. Perkara kon aku gak trimo. Umpama ana kedadian patining para kadang Pandhawa, aku sing susah. Mula slirane aja nganti mbok terusno anggonmu mertapa ana ing kene. Sliramu yen sik tetep mertapa ngaliya aja lho. Iki pancen panggon aku ana kene. Panggon aku ana kene. Slirane kok banjur gugur aku wani karo naga ning lar. Nek pancene naga lu nantang karo yang anta buka apa abang ladialah gegemahku gila. Ngotangaken wonten ing kayangan surga pandang-dal. Kadiat sanggang kewaning langit. Sajan kane kok putra. Mandhap dateng ayu ngerca padha ningali ingkang sako adonjur.
dhewe. Nangga lho. Ata buka. Badar. Aja nganti nyontoni sing ala kaya bekun. Ayo Badar. Kasinggihan Biklo. Iki mung kesalahanmu dhewe. Saroning aku ora bisa benerno. Wong loro padha lupute, Guru. Sliramu duweni kaluwitan. Topo-topo sagulung. Nyatane slirane duweni yaiku gawe kapialaning liya. Lah umpama para Pandhawa ora ditulung kelawan Sanjang Nantabhuka, dadi apa? Pati sing mesti Negara Kaparataku, Guru. Kasinggihan Bikulu. Lajeng kados pundi? Sliraning aja bertapa ana kene. Aja tapa. Sliraning kudu yaiku bertapa maneh. Ana jeroning wana. Kasinggihan Bikulu. Yen wis sliraning nglakoni pertapa ana jeroning wana aja pati-pati gugur. Yen dorong ulun teka gugurno kelawan naga lingluh. Kasinggihan Bikulu lajeng benjang mlompo kula nglampahi mertapi malih. Aja kaya bocah cilik. Iki dina sliramu kudu budal mertapa balya sing bener man. Wah, ngestuaken dawuh Bikulu nyuwun tabaing pangestu. Kula badhe ngupaya panggenan wonten putih ingkang cecek anggen kula mertapi biko. Ya, kaya ngono. Sajaning ora oleh sliraning gugurna wong mertapa iku gedhe-gedhene dosa. Nanging sliraning raya bebelo kelawan yaiku putuku dhewe. Lah iki dina sliraning kudu bali. Pancen Agrawati wis dadi jodhone kelawan putuku Antarja. Sliraku bali menyang Sabta Bertolo. Wah, menawi pekaten kasinggihan nggih menawi katen kula badhe kondur dhateng Sabta Bertolo. Aja kaya bocah cilik.
Ulun mung bisa menehi pawarta kang semono. Ulun bali penyampaian. Raden Antarja sumedya kajodohaken klawan Agrawati atmajaning Sang Prabu Agraraja Ratu ing Wasinuman pramila Antarja klawan Yasmaning Ayu Agrawati anggeni jejodhoan kineksenan geter pater suket gegondolo bumi mewah angkasa kineksenan kagidanyan Nyai Danyang ingkang bawreksa dusun jati kalabuku sedaya asami anyang seni dhawuhing Antarja klawan Agrawati sanalika mriku para dewa nurunaken tirta pertanda ana tutuping atur
Thank